Tidak punya rumah. Loh, kok bagaimana DPR menjadi orang miskin ini gimana ini? Nah itu. Iku nggo omahe gandukane ora wedi. Kalau tunjangan perumahan tambah berapa Pak Sumadi? Loh, kan demben sampean sing nyampe no perumahan kuwi anggotane Yang baru, oh, yang baru ini cuma kenaikan transportasi ya. Ya, kan kita bicara tentang rumah itu loh, kenapa kita sesalkan? Loh, mereka semua punya rumah kok. Dan jangkauannya hanya 1 jam dari kantor dewan sampai ke rumah kok. Minta rumah. Nah, sing ora ndek omah gandukane. Nah, gitu. Cocok itu. Anggota dewan 21 juta, sekretaris bendahara 29 29 juta, ketua 41 juta. Satu bulan. Satu bulan 41 juta, artinya dalam sehari itu 1.300.000 sehari. Berarti ini 1.300.000. transportnya Itu untuk ngekos nang hotel dari tok. 329. Anggota untuk rumah 21. Lah nek ditambah Transport kan untuk tambah 10 juta. Lah ya wis dihitung dhewe iki kan kita kan bicara tentang anggaran tunjangan rumah. Lah nek ditambah 10 juta menjadi 31 juta satu bulan. Itu belum gaji. Mungkin nggak nek harapannya Om Bob kan gini. Para dewan itu mempunyai empati lah untuk masyarakat di saat yang susah ini, bahkan ada bencana ini, mereka mengembalikan atau menolak kenaikan tunjangan transportasi yang 10 juta itu dikembalikan ke kas Pemda dan dialokasikan yang lebih membutuhkan bansos lah. Mungkin nggak Pak Sumadi? Wih, suudzon terus kok. Aku Enek. Enek kok. Enek kok. Metune ponsek neh, video call karo udon neh. Nek ora keturutan dhuwit iku mau anggota dewane. Sing murah dak ngono iku mau carane lah. Kok disiki balekno ora dewan ora ngono kuwi ngene kok. Kok mereka dikongkon menolak iku piye carane? Wong tuh berjuang mati-matian untuk meloloskan usulan tunjangan transportasi itu untuk nggawe usulan kuwi direwangi lali karo Gusti Allah. Berkawan dengan setan kok. Lek terusane duit ku apa mbok enoh wong kere-kere ora mungkin. Karena mereka itu apakah mereka membuat usulan itu maca bismillah? Kan dek ini kan demi Ratu Pantai Selatan, demi Ratu Pantai Utara, dan demi penguasa Kaisar Langit. Ngene nek kok. Iki Kan mah ngono. Dadi iki dekne kan demine kan demi ngono kuwi, ora Iki. demi Tuhan. Balane sanggokong neh nek iki. Ayo. Jadi dekne kuwi sudah bersekutu dengan setan, yang penting dapat tunjangan itu. Kok terusane mbok kon merelakan gaji mereka untuk masyarakat? Ah, tidak mungkin, tidak mungkin. Tapi Wong ono masyarakat dok kelelep ngono kuwi teko nang kono ora ono kok. Nggak ada, hanya Pak Bupati tok, Pak Bupati dengan SKPD. Sing teko nang kono, Pak, sing tak roh itu mau tadi nggo beras pirang-pirang dikokno mobil diterno nang desa Slempong mau, terus nggawa sarimi ratusan dus digowo nang Slempong. Moh tadi. Slempong, Slempong. Heh? Moh tadi Tadi. wong tayu. Wong sing kelompok moge iku lho. Dudu DPR. Nah iya, lah aku kan bar pesta duren karo ndek nang omahe kono ndek tanggal 26 Nah, karena iwak ora? Desember ndek, Ben. Eh? Nah, karena iwak ora. Ya dipost aja ndak apa-apa. Nggak apa-apa, Mbak. Wong omongan nang komal di pos ora masalah. Ora masalah. Ora masalah.